Enggak. Jur kelingan anak-anak biyen tak openi jur saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan dia ninggal janji jur saiki apa lali neng gunung tak jadongi jagung yen mano tasili kate diraken kangge Pak Harno sak keluarga. Saja timi-timi mulai beranjak dari tempat duduk ya. Terus ke Mbak Yu kali aku bocor bani ya. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo dene ora ilang gone padha lara
jatuh yen metu tasili sampai gunung. Ayo ben cocok. Wajar nek umune-umune iki wajar wong biasane awore udu wong saiki awore wong dadi kelingan. Nggih. Wow. Aja omong susu. Beda. Susu seger pisan.